Halo rek, layak kudune ngerti ndek tengah kota Surabaya ono nasi bakar porsine wake melimpah koyo ngene, toppingnya 10 ribuan. Delon pas dibungkus dibakar puwadet koyo ngene, nyoto asli porsine wake. Bumbune pedes, enak, merah merekah koyo ngene. Wong is dodolan 8 tahun, ribuan review nang kene, ratingnya 4,8 di online food. 4 ribuan lebih orang reviewnya apik kabeh. Jualan nasi bakar itu mas berapa lama mbak? Hampir 8 tahun, bulan 9. Yang paling best seller apa? Ayam tuna. Dulu jualannya di mana mbak? Kembang Kuning Mulyo, Gang 4 nomor 1A. Oh dari dulu jualan di rumah gitu? Iya. Ulung tahunan dodolan di oma, saiki wonge buka tempat isok makan den in, langsung buka dari jam 8 pagi sampai jam 9 malam rek. Delon topping bumbune nang kene melimpah kayak gini, ono ayam, tuna, cumi, usus, paru. Online foodnya mesti ruame banget dan bumbune sing paling penting nyeneng norek, pedes merah merekah koyo ngene. Tipikal nasi bakar sing toppingnya bumbune bold pedes mantep iki rek. Lek sekirane sik kurang pedes nang kene isok nambah level kepedesan sampai ndower gratis. Segone oleh akeh, dikei kemangi, mari ngono dikei berbagai macam aneka topping. Lek awakmu pengen nambah pete ya iso. Selain iso nambah pete ya iso pisan nambah karo ndok asin. Asli nyoto regone cuman mulai 10 ribuane padet koyo ngene rek. Sing murah iku 13.000 oleh aneka varian isi usus. Nang kene aku tuku cumi mix, usus ayam, ayam tuna lengkap kabeh. Pokoknya pas dibuka iku nyuwenengno koyo ngene lho, puwadet porsine wakeh melimpah. Sing paling tak senengi nang kene ku bumbune mereka iku nyoto enak banget, pedes, gurih, tapi memang bener-bener cenderung lebih pedes banget sih rek, enak banget. Gak salah lek 4 ribuan orang sing pernah order nang kene reviewnya apik kabeh. Jadi karena mereka buka dari jam 8 pagi sampai jam 9 malam, tak sarano mampiro mrene isok gawe sarapan sampai makan malam rek. Hargane ku 10 ribuan, kisaran dari 13.000, sing paling mahal porsi wakeh cuman 20.000 tok, murah meriah. Setiap suapan pasti awakmu ketagihan sampai nambah-nambah. Delon Christian polisi mangane sampai meremelek. Bukti nyoto iki enak iki lho, daftar regane 13.000 sampai 20.000 tok. Level kepedasane ori, sedang, pedes sampai ndower. Lokasine ku teko Jalan Diponegoro, arah flyover Pasar Kembang. Ndek kiri kan ono Indomaret, mlebu Jalan Yosodipuro iki. Dadi Jalan Yosodipuro iki gang sebelah Indomaret iku mau. Engko lurusnya sebelah kanan, utawa awakmu mlebu teko Kembang Kuning kok belok kanan mlebu Jalan Yosodipuro, panggone sebelah kiri. Jenenge Nasi Bakar Yasmin, Jalan Kembang Kuning nomor 51, utawa Jalan Yosodipuro Surabaya. Isok makan di tempat panggone nyaman, resik koyok ngini, utawa isok order di online food jenis Nasi Bakar Yasmin rek. Buka dari jam 8 pagi sampai jam 9 malam, gaskan rene.